Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bolo. Mancing ning Rawapening Bukit Cinta iki ya bolo. Wis aku teko iki wis awan bolo, wis jam 12 iki bolo. Sepote iki lho banyune mau apik. Naming mendung bolo. Positif hujan iki mengko bolo. Gaske bolo. Iki sing tanya-tanya untuk pelet iki bolo. Iki ke pelet rebusan gerusan dhewe, terus ditambahi serbuk udang iki bolo. Sing tak tambah iki sing kuning-kuning iki serbuk udang ya bolo. Udang rebon. Di pelet gerusan dhewe campur udang rebon bolo. Langsung diaduk ngene iki bolo. Nek wis mencampur rata langsung dikasih air ya bolo sampai pulen. Dan bisa ready untuk buat mancing bolo. Ki ambune kaya apa ya? Kaya terasi lah bolo. Dadian kasih air secukupnya ya bolo. Jangan sampai lembek. Tapi ya aja sampai kemepur. Tetep kudu pulen bolo. Men awet ning banyu bolo. Ini sampai kemeng iki ngoduk-ngoduk iki atos njuran bolo kena udang rebon bolo pelet iki. Ya wis ngene iki sik bolo ling nyampur. Nek sekirane kok kurang banyu ya ditambahi bolo. Men ora cepet ambyar ning banyu. Wis ready bolo. Langsung pasang ning kail ya bolo. Biasanya nek awal-awal ini langsung tak kei umpan sing gede bolo. Men memicu ikan untuk mendekat. Soalnya baune yo sangat menyengat iki bolo udang rebon iki. Tapi yang sangat berbahaya ketika sapu-sapu datang bolo. Wis duzin mesti. Yo muga-muga ora kena sapu-sapu ya bolo. Wis ready iki bolo. Siap dilempar nek wis ngene iki ya bolo. Ki mancingnya tetep dasaran ya bolo. Nek dasare pas to bolo biasane iki pelampung iki nek diuncalke langsung tenggelam bare munggah meneh. Iki dasare pas bolo. Strike bolo langsung bolo mantap. Oh wah opo iki bolo? Ngeri tenan. Tarikane kokan. Opo kuwi? Mosok nilem bolo? Nilem apa ya iki bolo? Lele bolo untuk lele. Kita amankan dulu bolo. Mas, ndak ono seser mas. Lele dek. Oh kene deng iso deng mas, kene iso deng. Lele. Lele. Wah, mantanan iki bolo jane mau ge dolanan dhisik to. Wong ki dilek kabeh mancing loro bolo. Jane aman iki kena gedolan sik mau. Ning samar nek ucul lek bolo. Lumayan iki poin pertama langsung iwak lili. Mantap bolo. Langsung evakuasi wadahi bronjong bolo. Aku ki ora tau nggo seser iki bolo, makane njileh iki bolo. Tapi ning kene akeh wong mancing bolo, dadi ki iso njileh seser. Wis pokoke mancing ki akeh bolone juga bolo. Mantap. Wis poin iki bolo pertama bolo. Jos. Samar nek mati le. Mantap.
Wis bolo redikan lagi umpane bolo. Ki pelet karo tak go cacing bolo. Di bunder-bunder ngene iki bolo. Sampai melekat sekiranya ya bolo. Langsung dilempar meneh. Wis ngene iki josjis iki pisan bolo. Josjis tenan langsung gas ki bolo, lempar lagi bolo. Nyoh, makan tuh pelet. Makan tuh pelet. Ning mburi ana sing elek iwak bolo. Ki pemancing nila bolo. Nila merah kayak bolo. Poin kayak bolo. Oke, ketangkep pisan kayak bolo. Mantap. Wis lanjut maneh bolo. Cuacane langsung peteng iki bolo pisan bolo. Meh udan iki bolo. Sampingku entuk iwak bolo. Iki balone ning samping entuk iwak iki. Si tak udohi bolo. Mantap bolo. Iwak opo kae bolo? Lumayan gede nek iki bolo kayane. Mantap. Pukel terus bolo. Kenapa ora mas kok ngulur? Mantap bolo. Untuk lohan, gede bolo lohane bolo. Wah, kelek mas. Tapi warnane bolo kuwi nek dingu jane bolo. Siripe merah wisan bolo, wis besar iki bolo. Kelek po. Aku nggawa ngono mas. Ngono sampean. Lohane warnane apik iki bolo. Lohan ki mantap bolo tarikane bolo. Nyenengake nek entuk lohan ki bolo. Berotane iki lho bolo nyenengake nek lohan. Lanjut maneh bolo. Sudan bolo. Udane deres pol iki bolo. Ngeri tenan bolo. Ana gluduk-gluduk barang iki bolo. Strike. Wah, untuk wader bolo mantap. Mau wader. Jos. Mantap bolo. Strike maneh bolo kae, guys. Siji, loro, telu. Mantap kena bolo. Wader ya. Wader maneh bolo. Wis poin. Yang kedune ki ngopi sik kok mas. Ngopi beda mas. Hah? Ngopi beda ngopi. Oh, nek ngopi sik beda. Lempar maneh bolo. Iki bolone samping meh entas bolo. Soale udane yo jan deres tenan. Tur iki ana gluduk bolo, petir bolo nyamari bolo. Kayane aku yo meh entas iki bolo. Terlalu berbahaya bolo nek ana petir bolo. Ya wis ya bolo. Sampai jumpa di lain hari ya bolo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.